Selamat siang Bestiana Bestiani. Hari ini tuh hari Jumat dan ngerti gak bes, iki panas kentang-kentang. Aku iki posisi ning gone ngarepe pom bensin Warujayeng. Nah iki mau asline Pak suami itu dapat orderan makanan yo. Tak ingatkan sekali lagi buat kalian yang mau mager pengen makan tapi nggak pengen keluar, langsung aja order jasa suruh area Tanjung Anom guys. Engko kring langsung kuwi, engko kak order bisa kak langsung kok pesenane sampean ning ngarep omah. Yang ini iki lho guys, mau iki numbasno roket chicken, numbasno roti Amanda, numbasno obat, numbasno es sesuai dengan requestane para customer. Customer minta iki yo langsung budal, minta iku yo langsung budal, pokoknya iso menjangkau yo guys. Nah kayak ngene iki customer yang mau juga minta dibelikan obat, tapi lah nek semisal iki obat engko mahal ngono yo kita butuh transfer dulu. Nah mungkin ada yang sudah tahu iki dalanan endi. Nah iki dalanan cilikanku dhisik guys, aku dhisik nek ngaji nih sekitaran kene. Lah iki yo ngeterno karo nostalgia. Asline kan sing ngeterne iki mau bojoku guys, tapi mergo nek bojoku Jumatan yo akhirnya aku tak terno karo nostalgia. Aku dhisik cilikanku iki nek budal ngaji, mulai ngaji ki lewat kene, kadang yo numpak sepeda, kadang ngono iki yo karo mlaku. Nah nek iki lokasine iki nek sore iki digawe nyangkruke para pemuda-pemudi ning Tanjung Anom dan sekitarnya, nyangkruke ning kene iki engko nek sore ki rame, enek sing jenenge warung apa kopi tengah sawah kuwi lho guys. Aku sakjane yo tau rene yo ndelok TikToke wong-wong ngono kuwi lho guys. Nah iki dalan menuju rumahe mama karo ayahku guys. Ndelok pemandangan sing ijo-ijo ngene iki ning mripat iki seger banget. Tak duduhi yo kalau omahe wong tuaku wis ketok koyo ngono ya kan. Wes lanjut iki mau perjalanan pulang, arep mampir dhisik ning gone omahe wong tuaku. Ojo salfok karo omahe wong tuaku. Lah ini rumah masa depan, rumahe mama karo ayahku yo enek ning kono kae lo guys ya. Selagi kalian masih punya orang tua, tetep didongakne, tetep disayang ya guys. Kulo nek wis ge enek ngene iki koyo aku wis gak duwe wong tuwa rasane getun. Terima